semangat toh. Semangat panjake iki do VIP ya. Panjake VIP. Wih, ngerti nanok. Lah iya delok to. Enek. Penak dhewe tukang ndang jaipang. Lah kok iso Ditunggoni. Ayo duwe bojo lho padake. Kowe genah ora iki iso udan. Sebabe. Kowe gak ngerti to? Lho kabeh iki udan iki wis wayahe iki ya ngene iki. Alah omonge sapa? Lho wong jeneng udan iki padha karo rezeki to Mas, ora nek sing ngerti. Ora ya, iki ora enek sebabe. Sebabe apa kok udan Mas? Sebabe iki mung sindene nguyah kok. Kurang ajar kok. Wis tak weling awet sore. Weling piye? Nek kudu nguyah diempet ya, kok nek udan. Iki ya ngono lah wong kebelet kok nek diempet malah ndadekke penyakit. Iwasan lan pelayu Sik omah banjir. Waduh, tasku piye iki? Tasku tasku mana lo ya? Ya wis ora apa-apa. Ngene iki pokoke ya alhamdulillah. Muga-muga udan sing nggawa berkah ya. Heeh, didongakne wae. Muga-muga panjenenganipun Bapak ingkang mengku gati. Sapa? Bapak Mardi. Nggih, Mardi nggih. Nggih. Wah, cek padha ae ya radong. Sapa? Bose lho. Masak to? Dene nampa cedhek ya kok gak dong. Ditungakne muga-muga rezekine ya lancar. Wis diparingi panjang yuswa. Iya. Sehat. Amin. Pokoke sukses. Iya. Neng ya tenan kok. Iki kok udane nyelot rene. Lah iya. Neng ya ora apa-apa to, Mas. Wong butuhe awak dhewe iki lak menghibur. Apa meneh ki awak dhewe karo purba budaya. Iya. Perdana sowan. Perdana laladan ndi iki? Lho, iki piye to? Mosok kowe ora ngerti kene? Ora ngerti wong aku ya langgek pisan iki rene lho. Iki mbok yo nek wong ngerti iki tekon-tekon karo sing ngerti-ngerti. Lah kowe wong ning kene iki lho sampean kurang piyene jajal. iya. Mam kae lho, delok to ngantek turah-turah. Ngasih turah-turah. Anggone panjenenganipun sing duwe gawe ngopeni kanca-kanca seniman jan luar biasa. Kowe sapa kowe iman? Mam karek milih enek lele, Enek iwak pitik, enek mentrok. Masa enek metoke bering? Masa enek Ana wong kowe turu wae ya. Ayo kene perjalanan jauh dadine kesel. Mbok yo paling ora golek informasi. Iya. Apa to? Ya. Gol, Apa? ayo medhon ae, Gol. Lah nyapa? Timbang kebanjiran. Kowe iki ya apa ana awak dhewe iki wis ning dhuwur. Wis kebanjiran. Lah ning dhuwur isane ning tengah cok iki. Lah iki kiri ya rawani. Untung omahe kok anyar ya. Lah iya iki cara ndingi kae no ya wis blas ora iso apa-apa. Untunge bos Erik iki ya kena dikandani. Lho gajah kowe kok kandhani? Apa kono gajah kok mbok kandhani? Gajah. Wonge duwe trale cilik kok. Masa to? Dek iki takon kayang apik. Kowe iki yo ngamuk. Mbok kandhani piye bose? Tak kandhani. Kentange ndang didandani, Bos. Mongso udan. Lah iya dadine iki nek sak wayah-wayah udan iki ya an ya. Ya terane ya kenteng bledek iki ya. Apa? Kenteng bledek. Kenteng kok bledek iki lho. Sing enek. Tes. Yo iki ya senengane. Iki ya ngerti dhewe iki acarane apa iki mau. Acarane sunatan. Ngawur angger-angger wae to kowe iki. Berapa? Wong paling ora iki golek informasi to Mas kowe iki. Aja angger-angger jeplak to kowe iki. Lah kok angger-angger jeplak piye to? Sunatan piye to kowe iki kok ya. Lah apa iki? Acarane iki ngunduh mantu. Wah, ngunduh mantu. Wah, kleru. Kok kleru iki Peresmian kali iki lho. Wis peresmian kali iki lho kok yo. Iki acarane iki ngunduh mantu. Nek wong Jawa ya kena diarani pasar manten. Dadi iki ya padha karo mantenan. Paling ora iki sak liyane awak dhewe kene menghibur. Iya. Paling enggak menehi donga. Ya kanggo nganten tak dongakne muga-muga ki ya bahagia. Dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Iya to? Iya. Muga-muga ya ndang cepet diwenehi momongan putra sing soleh lan soleh. Amin.
Kak ya. Kadang nek cetha wae ya runtut tok. Piye? Nek cetha runtut Ya kabeh iki ya dicetakno wong ado-ado ditekake kok ya. iya. Aku wis ndongake. Iya. Paling ora gedhi kowe. Apa? Donga to. Kuwi gendeng kowe iki ya. Kok gendeng piye to? Aku mbok kon ndongakne. Bisa no. Lah aku ndongakno awakku dhewe keloro-loro mbok kon ndongakne manten. Ku layak montore iki kadol neh to no. Hei, ora kadol. Ganti grand to saiki. Lah iya. Jangkrik Jeneng wong ki ngene lek Mas ya. Ya. Iki jeneng wong paling enggak Wisnu contoh. Ya. Peningkatan ada. Peningkatan. Di band tumpakane beat. Ya. Terus munggah ning gone Vario. Ya. Terus munggahne ning gone mobil paling enggak Avanza. Ya. Nek iki lho, iya saiki munggahne kuwi ya. Lah. Lho, kuwi jenenge siklus kehidupan ada peningkatan. Ya. Lah nek kowe kok ora. Makane aku mau nuturi nganten. Padahal pisana tumpakane Avanza. Terus CB ya toh. Terus beat dicolong maling. Aja mbok umumno. Terus bar lho saiki kok grand. Kok ngenes men to kowe iki uripmu. Nek ngomong beat colong maling kudu nangis. Lho, banyak kabeh mau nek wis dicolongi berarti ora weke. Colong piye aku jenenge? Lah nyapa? Kok ku kredit 3 tahun. Lagi lunas colong maling. Kayu bangeten. Enek wong maling kok kemalingan. Ayo, siapa sing maling? Lah kowe jere maling. Ora aku. Masa? Aku baik-baik kok. Mulane to kowe tak tuturi. Aja sok sekali-sekali kowe iki ngenal slot. Lho, ya to. Iki apa neh? Oh, iki tak penehi ngerti. Dadine iki nek wong nyambut gawe budaya nyambut nek kowe lak ora. Lah terus Ini iki nyambut gawe ngosok mbok makani naga. Kuwi ora kena, Mas. Aku adu bejan Mas ya. Adu bejan piye? Aku makani naga tanggo setor mekar. Iki kok yo ngawur to. Lah ya piye wong kuwi tekno kene ya duwe tanggungan Paling ora iki nyopeni sapi wedhus iso manak. Ngopeni kok ngopeni naga. Nagaku ki kuru. Pirang-pirang dina ora tak pakani. Perkarane Ora duwe duit. wah ya kok kebangetan men iki kok ya. Ya paling ora iki ngene lho Mas. Piye? Nek kowe ndongakno ora gelem mergo kowe ndonga kanggo awakmu dhewe ora karu-karuan ya to. Paling ora iki kowe arep ninggali apa kanggo mantene. Cah iki gendeng kowe iki kok. Piye neh to? Kowe nyelot suwe ora nyelot pinter malah nyelot bento. Kok bento ki lho piye? Ade ora. Lah nyapa? Lah nek ninggali wong awake dhewe rene iki golek mbok ninggali. Maksudnya iki kowe pesen apa ngono lho? Lho gari. Lho kok gari piye? Ape pesen pia-pia, pesen bakso, pesen mie ayam, monggo. Kowe kok nek tak ketirno kali lho iku. Piye? Maksudnya paling ora iki angel iki piye nek omong to ya. Piye? Donga nek donga jerene donga kanggo awakmu dhewe ora karu-karuan. Iya. Tak kon ninggali kowe ora sangu. Iya. Tak kon pesen kowe malah pesen bakso. Mene ular-ular. Ular apa? Ular tangga. Ular Ular ki ya menehi piye carane omah-omah ben iso bahagia. Piye carane omah ben iso rukun. Lah, kowe lek tau dadi nganten to? Tahu. Kowe Ning sedah aku. lho, Dadi ngantenku ora kaya masih kok loro dadi iki. nganten kudune iki seneng. Mergo kita hidup di dunia itu diciptakan berpasang-pasangan. Iya. Kudune iki dadi nganten kudune bangga. Kok bangga ki piye? Lho wis temu jodone kok ya. Lah ketemu jodoh nek masih karo mbake penak. Iya. Sing ngiring tangga teparo. Jelas. Bosok aku. Lah kowe ya? Aku sing ngiring enek polisi. Wah hebat kok. Enek satpam. Wah kenalane mok wong Josjis. Josjis piye? Lah ngiring nganten polisi satpam. Wong aku digropyok kok. Wah. Lah piye? Iki ya kebangetan kok ya jaman saiki kok jek usum gropyokan. Lah gara-gara aku dolan kudanan kewengen. Oh dadi Akhire digropyok. ning saiki lek dadi bojomu. Ya dadi bojoku alhamdulillah wis manak 5. Alhamdulillah. Gak enek ndase kabeh. Anak-anak kok nek ndase iki lho kok ya. Ya gembrindil anakku saiki. Berarti kowe ya tau dadi nganten ya. Ya tahu. Bojomu ya wong. Oh gak bojoku wedhus. Oh layak anggere pethuk kowe kok kowe nyungir-nyungiri perkara
Ya ora ngono ah Mas, wong aku wong kok bojoku gak Lho wong. kondang ora wong. Ya wong ah Mas. Oh ya wong. Ya wong. Alhamdulillah. Kaya ditemokne kaya nganten-nganten ngono kuwi, Bro. Iya. Ya ning isor tarup nek nemokne. Uduk ning isor jembatan Mas. Lho kuwi nganten po golek iwak. Ya ning isor tarup. Oh ning isor tarup. Wong aku ya kaya nganten-nganten kuwi. Kondang lain daripada yang lain. Ya ning isor tarup, Pak. Oh, ya diciki banyu kembang bering kae. Enggak. Apa? Diciki kakoli. Wong koe. Nganten kok ijike banyu oli lho. Ya banyu kembang sapi turute. Ya ngideki ndok bering. Ora, Mas. Lah apa? Aku ngidaki telek. Wong koe. Nganten kok Ya, bayaan. ya ngidaki jok tok. Oh, ya ngidaki. Iya. Lah mulane kuwi to, kowe lak sing wis berpengalaman rumah tangga. Iya. Wis berpengalaman omah-omah. Wis pirang tahun to rumah tangga iki mau? Walah suwe. Enek 15 tahunan aku. Enek 15 tahun? Iya. Oh, berarti nek wis 15 tahun berarti wis melewati masa-masa sulit di Iya. dalam Wes, rumah so. tangga. Mergo ngene, Mas. Iki jarene wong tua-tua ndek men. Kanten anyar ki setahun, 2 tahun, sebenarnya 3 tahun. Iya. Iki masa-masa keindahan. Ku anggar munggah ning 4 tahun, teko 5 tahun, teko 10 tahun. Kuwi masa-masa musibah sering datang, masalah Oh. sering datang kuwi to. Iya. Panggir iso lulus kok kuwi insyaallah uripe bahagia. Wah, aku wis lulus kabeh. Nah, Sing penting iki penak. apa? Wong omah-omah iki trimo 3 kuncine. Apa to? Angger iso ngindari telung mie, kuwi insyaallah uripe bahagia. Piye to Mas kowe iki? Kamangka mie lak makanan higienis kae to, cepat saji. Oh, kuwi rak mie sing cepat saji. Lho, lah Iki mie pitutur. Ngono lho. Kowe iki gadang blas. Mie pitutur to, Mas? Iya, Kabeh 3. Mie sing pisan, mie sing nomor 1. mie suwi maratuwa. Oh. Kuwi gak oleh. Ngrungokno Nu. Wedhuse iso. Hei, apa? kayak Ya apa? wedhuse iso ireng ya. Ah, jan iki wedhus anu keluar wi. Nek awake dhewe suklat to ya. Ya, Wis nu ireng kaya wedhus. padak-padak. Kuwi mie sing pisanan. Berarti nganten iki ora kena mie suwi. Mie suwi maratuwa. Maratuwa. Mie nomor 2. Mie sing nomor 2 ora oleh mie rondo. Mie rondo. Kok oleh apa? Mie rondo. Mie rondo. Iya. Ya ora oleh. Yo ngawur nek iki jenenge kok ya. Ora oleh ya. Ora oleh Sing nomor 3. mijeti tangga. Lah nek gaweane tukang pijet. Heh? Lah nek gaweane tukang pijet. Kuwi rak beda to, Mas. Lah piye? Nek gaweane tukang pijet golek duwite emang Oke. oke. Wong kok mangkane kuwi kudu dihindari. Aja kok nek kowe ndek iki ora. Aku piye? Alah, kowe ndek iki tukaran karo bojomu. Loh, sumpah Mas. Aku karo bojoku mama wis 15 tahun ya to. Ya. Jeneng tukar padu karo bojoku ora tau. Lah ndek iki kae lah apa? Nek kowe lak biasa to Mas. Padon karo bojomu ya to. Ya wis biasa no aku. Biasa pisu-pisuan biasa to. Biasa. Aku 15 tahun Mas. Omah-omah karo bojoku jeneng tukar padu, padon, pisu-pisuan ora tau. Mosok gak tahu. Ora tau Lah Mas. terus lah apa? Lho, kowe gak ora to perkara. Bojoku bisu kok Mas. Amin amin. Yan, kowe bisu Yan. Lah nek wong bisu nek pisu-pisuan. Iya bener. Ning yo apik ngono bojo bisu kok. Lah iya kok iya. Dadine penak nek bojo bisu. Lah nek perkara bojo nek bojomu nek apane to Mas? Lho. Ngece kowe. Ngece piye? Lho bojoku lho sopane ra umum. Masa to? Lho kowe ndek ngidolane emahku bojoku liwate apik apa ora? Iya. Oh. Aku anggere lewat karep omah mesti bojomu. Iya. Anggere aku ngene. Lah iya. Iki batu bojone kunting iki weton Solo apa Jogja. Aku ya ngono. Padakno. Anggere nek tamu mesti mlaku lek mesti ndingkluk. Kayak jane bungkuk. Ere bojo buku. Ning tenan Mas nek perkara bojo ki aku ya mau kalah. Iya. Ndek ingi to Mas. Kene. Bojoku Kene. dadi gara-gara. Lah kok iso? Loh, perkarane lak ngene. Piye? Perkara pengen melok
trene jaman. Untune iki dikeki bagel, Dikawat. dikawat ya ta, iya ta. Wah, dikawat. Wah, delalahi bojoku parek esuk arep subuh. Ya. Budal ning gone masjid. Walah, wah, dadi gara-gara Lah kok iso? anu ta, salat subuh. Ya. Sujud. Ya. Wah, bareng sujud ngadeg ya ta. Ya. Karpete kecantol untu. Lho. Lah kok iso? Mulane kecantol kawat mau apa kok ya? Lah kae untune mrongos kok. Mulane dibegel. Gel. Lah kene. Pokoke nrimo ing kodrat. Lho, wong saiki iki lek ngerti dhewe ta, Mas? Malah kebeneran lho, Mas. Beneran piye? Beneran. Lho, bojo elek kok beneran iki? Awit nganten anyar tekane tuwa panggah. Elek ae. Neng ndek iki ngene, Mas. Piye? Perkara geger ta bojoku pengen perawatan. Ngajak dilebokne salon. Lho, ya sedeng. Bojoku tak lebokno salon, Mas. Sedeng. Lho, sedeng. Salon kuwi to? Lah ya bar metu terus budek. Ya ora. Lah apa? Wong metu kok budek. Ah blebeken kok ya. Salon Salon kecantikan. Mm-mm. Wah, bojoku ning kono. Wah. Irunge disuntik Apa? solikin. Silikon. Lah ya sing nyuntik lho jenenge solikin. Mosok solikin. Disuntik jenenge solikin. Wah beda. Beda apa? Wah bojoku malah apik. Bojomu piye? Bojoku mripate pengen apik balak-balak. Nganggo softtek. Balak-balak nganggo softtek. Apa? Ning mripet kae iki kok gak softtek. Lah apa? Soflan. Soflan. Wis diganti ya? Diganti mbahmu lho. Enak mripet kok di softtek. Lho. Lah genahku ya softtek ngono. Kae soflan. Lah aku teko. Teko karo bojoku mbok. Wong entuk ing ngandani aku. Iya. Yang ngene nyeluk yang. Apa ning kelok yang? Iya. Hebat ya. Matami mbok kapakno aku. Iya. Genah tak softtek ngono kok ngono. Lah dunguku ya kuwi. Mripet kok di softtek. Soflan. Lah ya di ngono-ngono kuwi lho. Di soflan. Walah, di soflan putih. Duh. Mbasa melek ngedeni wong. Sak desa mlayu kabeh. Mas. Hei. Kowe pengen genah? Tak praktekno. Matan iki ngene lho. Penak kandhane. Umume soflan. Ya. Paling ora rupane biru. Ya. Ijo. Ya. Enak soflan kok putih. Kandhane iki luar biasa. Bojoku ki. Nek ki rasa dadak anggo soflan. Lah kene. Diculek. Wong ana nesunan. Lho ora nesu piye wong soflan kok putih kula gek tumon. Lah apa dadi hantu kok? Hantu piye? Ya paling ora biru kok ngono to. Hei, aja. Apa? Tahu biru. Lah kene. Walah malah ngedeni wong. Lah kok iso? Enak wong ape renang mlebu mata. Biru. Ya paling ora ijo. Aja ijo. Lah kene. Dikira musola. Ya malah dikira musola kok ya alhamdulillah wis rada terang ya. Kok ya perkara udan ngene iki aku tahu to, Mas. Kene. Untuk ya ngene iki to ceritane untuk job proprak ya to. Ya. Untuk pasaran sak tambake. Oh, iya to. Iya. Asine iki untuk pasaran sak tambake. Tak tambak, Mas. Kok tambah? Mendung saka etan to. Iya. Grunuk ngono to. Aku terus ngejuk lemah ping 3. Piye? Rolu. Hei, mendung kok etan. Balik ngetan. Wah, balik ngetan. Mendunge balik, Mas. Balik ngetan tenan. Balik ngetan tenan. Lho, lah kok sing kok kulon gak trima, Mas. Kok kulon? Kok kulon? Teko. Aku ya genten ngono neh. Lah terus Ngejuk lemah ping 3. Hei, mendung kok kulon. Balik kulon. Balik, Mas. Lho, sing kidul gak trima, Mas. Gak terima ganti kidul teko. Kidul teko. Aku yang ngejuk lemah neh. Iya. Hei, mendung kok kidul. Balik kidul. Lho, sing kolor, Mas. Kolor. Ya ora trima, Mas. Lah kok ya tak ngono neh. Hei, mendung kolor. Balik ngalor. Lho, bar kuwi to, Mas. Lho kok mah nglumpuk ning tengah. Lah gak mbok tolak. Lah nek kok tengah ora iso to, Mas. Di tengah kon dhuwur apa ke tengah ngisor? Yuk butahe tengah, Mas. Butahe tengah. Aku nek kok tengah dhuwur pinter aku. Masa to? Carane piye? Nek kowe ning di omah kok tengah dhuwur penak. Lho kok iso? Pokoke ning ngadep lawang, goblok lawang. Biar. Bali munggah.
Apane? Apane? Aku tahu kok, Mas. Udan tak kon balik munggah. Iya. Udane gak teko. Alhamdulillah. Sing teko tawon, Mas. Wong mergo manggone ning dhuwur lawan. Ndasku dintuti kabeh. Oh, alah jebul ndasem perkara ngene iki perkara ditutup tawon ta, Ding. Ya ampun, ya ampun. Aja, Mas. Lah ya apa? Mati ya, Mas. Masa tak ndelok saya? Iya. Oh. Iya. Mati. Jale jal. Batune entek. Lah ya kono njaluk ijol berarti seni batu kono. Lah ya. Apa? Aku pengen Nek tenan anakmu modele ndase kaya mah tawon. Akhire model mah tawon yo ngono kuwi apik ya. Ya wis ngene ae wis. Arek iki caosane. Wis ono ngepol. Iya. Nek ndasku koyo ngene seneng ngepol. Senenge perkara Wonge kelingan nek bengi ngono kuwi lho. ya, nyapa? Dolanan bal kodok. Loh, Ngomong ki lho nganggo setinge. iki kok ya masa anak bal sodo gedene sak ngono kuwi. Saiki bal istimewa. Istimewa piye? Bal 8. Yo ning yo gedene ora sak ndasmu kuwi kok. Gedene yo ora sak ndasmu. Iki zaman Bulgaria. Enek zaman Bulgaria kok ya. Iki anyep-anyep, Heeh. dihibur ben anget. Ya, oke. Kowe duwe penyanyi apa ora? Mbuh, Heh? ora ngerti ya. Lah kok ora ngerti iki? Lah nek penyanyine apa ora? Lah aku ya ora dong kok. Ya bose ya nyanyi ya. Bose kok nyanyi. Nyanyi ah, Bos, aja ngunyah tok. Gara-gara ngunyah udan. Lah ya iki wis terang lho, iki ngomong terang iki. Sing ndek ngenane gara-gara anake ngendang udane ra jamak. Iki genti. Iki keluarga nggawa udan gitu ya. Ngene iki alhamdulillah apik, Mas. Berarti adem awane. Adem apa? Berarti ya mengudan. Adem sing duwe omah, sing duwe gawe adem. Lah terus? Ayem. Heeh. Bose kemrungsung. Lok re. Enek kok yo wis arek kemerungsung iki padake kowe apa? Mikir awake dhewe balike piye? Kowe do nggawa mobil. Sapa? Kowe Lho nyek kowe. Nyek kowe. nyek piye to? Sing nggawa mobil sapa? Apa kuat mobil kok digawa? Mobil digawa apa kuat? nang rene numpak apa? Sapa? Kowe. Numpak bojoku. Hei. Lancang Lah ta. karo wis lho saiki. Kowe numpak bojom? Aku melok numpak bojom. Kok iso lho? Lho nyapa yo? Aku ki meng rodok jengkel budal. Lah kene. Enek supir pantura kurang ajar. Nyapa, Mas? Wis tak kanan. Oh iya. Iya. Tak klakson. Tindin. Lho, kok bokot degol nang nganan. Wis, Terus aku apes empret. Lho, kowe wis repet. wo basa tak ingeti. Wo lah kurang ajar. Lah sapa? Ape tak piso aku ora wani. Lah perkarane apa? Lah bos Erik e. Ora bayaran aku. Ora mbok pisui. Kaya kena dipisui. Lah untunge aku ngingeti sik. Cara gak ngingeti wo gak bayaran sesuk wae. Aku ora TR. Ayo tuh kok ngerti kok. Ya Iya. nyanyi karo nekake artise. Artis konti iki. Mbek Makmur suwi iki. Biasane Makmur ki anggere bar taman mulih ki perkara udan nek Kowe tumben diudani gak mulih kene. kok diudani iki piye? Kowe, Kodanan kok Lah, diudani. ya puno. Wasik kala. Bareng apa iki? Iki lagu apa ki? Lah sing rasa apa? Mesraan ini. Suara pas. Enggak masuk iki. Masuk enggak? Ilang sambung. Kan rocok iki. Maneman. Piye? Malah Takku pedes. Aku terus eling Raupi. Aku jadi paranormal iki lho. Paranormal. Aku tak dadi cah cilik iki mung ya. Heeh. Lah aku berangkang lho Mas, mang gak direspon blas kok.
Lah kono ki bingung iki wong model piye kok do koyo ngene. Apa? Sarjanku bar tak ombak. Wani nggo telusane jane karepe piye aku sen go ombak-ombak apa piye? Saben regane larang. Kape nyapa? Hajar ae, hajar, ora melo-melo hajar. Kape apa? Hajar ae, hajar. Iya, hajar. Hajar ya. Hajar. Dadi waki boyo sing genah. Oh. Hajar. Ketak aret to piye? Baca, baca, baca. Aret piye baca ye? Bedul. Alhamdulillah. Iki senengane kok yo. Hah? Gak ndek lucu Mas, kok iso. Sing di. Oh iya. Suarane rock. Iki Pakde, Pakde. Pakde. Pakde, Pakde. Ya Pakde. Kangene ati. Sawindoso. Oh iya. Masuk. Mas Makmur, wonten apa mboten? Nek mboten nggih ngangge gamelan. Apa? Wong ditekoki wonten mboten mbok. Ya ben to. Kuwi lah CEO lho Masamu. Makmur CEO Mas CEO. PT Kemakmuran Sentosa. Nyamar kere to. Nah, Lah kok nyamar kere iki lho? Lah kejablasan kere tenan. Ya kowe bareng yo. Kowe tek mentolo guyu Mur. Aja Mur. Lah kuwi ya korban beracin kok. Iya to. Iya. Kuwi Kena modele kaya apa-apa Sing Filipin. jenenge Lamung Jing kuwi. Lamung Jing kuwi. Apa kuwi? Lha jenenge Lamung Jing. Apa kuwi? Wong Korea ki jenenge Lamung Jing mbek Lee Cheng Sui to. Ah kuwi sing liceng suwi. Enak kaya. Ki pamundutan saking penyanipun Pakde wonten kangene ngati. Heeh. Pripun niku? Dituthuk ora lho no. Sela Mas Wisnu kadung duame. Lah entuk ngendang karo ngono to no. Yo ben wong gek seneng-senenge lho Mas, nganten anyar. Nganten anyar. Diwalik. Nganten anyar ngira sunat ra tak tunggoni kae. Lah ya diwalik bareng no. Bangetan iki lho. Piye aku salah neh le? Dari jauh wis dikandani Iya, ya to. iya. Bareng anu ya ora nyang. Lah aku kehabisan darah. Kono lho iki ngomong. Piye? Mbak Dian bangeten basa sambatan. Enggak ngomong. Budal. Oh, Mbak, agek tekono di sing enekno. Oh, Mbak Dian gancoki ngono. Dancoki jere ndak apik. Mbak didancok-dancokno iki ndak apik. Pas sambatan jere. Gak apa-apa ya no, sesuk sunat neh ya le. Kangen ate pamundutan saking Bapak nggih Kang Mas. Nggih, pecinta toprak. Cek duwe mawar apa ora? Sapa? Kalau tukang drame bokake mawar apa ora? Monggo anu ngambung sapi. Celeng kok. Pendekane ngambung sapi, Leng. Aku kok ndekoi nok Leng celeng. Nek lab modele ngambungi sapi. Kan tok topi sitok to, Mas. Dak jenengan apa nudan-nudan, Dak?
nyuwun katuran konjuk bapakku sing teng mriku matur sembah nuwun nggih kangge. Oh, meleh. Tanduk nu tanduk nu. Ripun. Gerajakan Banyuwangi. Anu nuwun sewu Pakde. Kendang jaiponge mboten enten. Kendang jaiponge ketrocongan Pakde. Melempem Anu. dalam dadi-ati dibawani. Nggih. Oh, dadi-ati diganti dadi-ati. Heeh. Sik De njaluk bawa De njaluk. Omahe Pakde diregekno kae lho dadi-ati. Iya, Man. Kowe rambutmu dipek kono kabeh perkarane kowe. Lah iya, aku gak kumanan rambut dadine. Wong kok dironda kok sirahe. Panyunane dadi-ati kewah bawa nggih. Wah, Kae nyuwun ngendingan Mas anu. Gegarane wong akrami. Sakno lek ya. Wis pokoke sakmono. Wah! Langsung. Monggo. Mangga Pakde. Pakde. Saking Kudus lho, Mas. Saking Kudus nggih. Oke. Oh, nggih wilujeng KPK. rawuh. Mbak Seno. Siap. Ayo monggo. KPK. Monggo. Komunitas pecinta ketoprak. Oke. Iki anggar ndereke wae. Nggih, monggo. Gegarane wong akrame. Iya, Man. Rege. Tutu pada tutu rupa Among ati pawi tane Luput pisan kena pisan Yen gampang luwe gampang. ayo mbak yen nangel ayo yen nangel yen nangel angel ka tante noti numbas harta Dadi-dadi. Dadas. Buka celuk napa kok mriku Mas Wisnu? matur suwun. Ayo buka celuk monggo. Golek isi kaya ngapa mong nyatani wis kadang seprini Thank you.
dumateng panjenenganipun kang saking Kudus nggih. Selamat. Semoga selamat sampai rumah. Ngene ya, Dik. Nggih, Mas. Karo Kang wong yo iki awak dhewe ning kene lagi ngetutke bocah-bocah. Oh iya Caca. Heeh. Bocah iki lho. Ucul ae. Uga sida bocah e. Gak sih. Ya wis sing Gati matur sembah nuwun sangat konjuk dumateng panjenengan Bapak ingkang Gemengku Gati. Pak Mardi. Mardi nggih. Mardi, Nyuwun nggih. bengi samudra pangsamengan kathah. Mbok bilih wonten klentak-klentu saking kula nggih atur. Akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun. Ayo Nanok, ayo Nanok, ayo. Ayo Nanok, ayo. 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 Ayo Nanok.